Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatu irda'illahi ta'ala irda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatih. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Al-Hasan Ali Asyadi. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Hajjaj Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atalallahu amra fi syah wa afiyah. Wa li jami' asyiyah dan tauhid hasanah. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Wa nakhussu khususan suhaimi hadzal kitab an-nas'al diniyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa adalina min barakatihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma anna al-amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari wajibun 'alal kifayati. Thumma anna al-amra maka nulis tune merintah bil ma'rufi kelawan kebagusan wan nahyi mencegah 'anil munkari saking mungkaran iku wajibun iku wajib. 'Alal kifayati atase fardhu kifayah. Fa izu qama mangka semangsane wis jumenengi bihi kelawan wajib soal ba'du sebagian minal muslimina saking wong Islam sangkata maka gugur apa ala haraju apa dosa biqiyamihim sebab oleh nandangane ba'd anil baqina saking sekarine. Waktu sholat dan khususaken apa asawabu apa pahala ganjaran bilungka imina kawan wang-wang sing jumenengi faqat mangkot loko. Summa annal amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari wajibun 'ala kifayati fa haythu qama bi al ba'du minal muslimina saqata al haraju bi qiyamihim 'anil baqina waktu as-sawabu bil qa'imina faqat. Jadi ketika suatu amal amar ma'ruf nahi munkar merintah ngajak melakukan kebagusan plus mencegah kemungkaran iku wajib tapi wajib kifayah dalam artian ketika ada 10 orang, satu lingkungan itu ada 10 orang, katakan 10 orang. Sebagian sing 5 itu ora gelem amar ma'ruf nahi munkar. Tapi sing 5 kok gelem amar ma'ruf nahi munkar, maka dosane wong 10 iku mau wis gugur. Manane sing asline cara seumpama orang melakukan sama sekali kabeh untuk dosa, tapi ketika ana sebagian wis melakukan amar ma'ruf nahi munkar, maka sahabat al haraju bi qiyamihim, maka dosane meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar iku wis gugur, wis digugurkan karo wong sing sebagian iku mau. Tapi waktu saat sawabu bil qa'imina faqat. Tapi pahalane amar ma'ruf nahi munkar iku juga cuman sing entuk ya sing nglakoni tok. Cuman nek dosane wis gugur kabeh mergo wis diwakili, iku jenenge wajib kifayah. Teman qaswaru wa haitsu qaswaru lan sekiranya pada papeka sapa muslimin fi ing dalam nandangi amar ma'ruf nahi munkar
kulluhum sakabehane muslimin amma mengko mrambai apa al ismu apa dosa wala harajulan ya tegese dosa kula alimin es kabehane wong sing ngerti bil mungkar kawan mungkar minum saking muslimin yastati'u kang mampu sapa kullu alim izrata ing ngilangaken mungkar wa taghyirulan berantas kemungkaran biajen lawan tangan aulisan utawa lisan. Terus kemudian wahai tuqassaru fihi kulluhum amma al ismu wal haraju kullu alimin bil mungkari minhum yastati'u izalatahu wa taghyiran biyadin aw lisanin. Ketika satu kelompok itu mau cara mana cara mana dalam satu lingkungan tersebut itu katakan 10 orang iku orang sing gelem nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar maka apa konsekuensinya amma al ismu wal haraju kullu alimin bil mungkar maka dosa-dosane perkara meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar iku ya merata kabeh entuk kanggone wong-wong sing ngerti nek iki salah kok tapi ora gelem mencegah entuk dosa juga yang mana orang-orang tersebut katakan aslinya mampu kanggo mencegah kanggo memberantas bahwa ikut nganggo tangan atau lan lisan tapi kok orang ngakoni sama sekali lisan ae ora apa maneh tangan sing mara sing awaknya sing memberantas maka ya kesalahan dosane tidak melakukan dosane orang lakoni amar ma'ruf nahi mungkar itu juga akan merata entuk kabeh cara wa awwalu ma yajibu 'inda musyahadatil munkari wa awwalu ma utais kawitane barang yajibu kang wajib apa ma 'inda musyahadatil munkari nalikane ningali kemungkaran ta'rifu iku meruhaken wa nayulan negah bilutun lan alus wa rifqin lan alam wa syafaqatan lan malas wa awwalu ma yajibu 'inda musyahadatil munkari ta'rifu wa nahyu bilutun wa rifqin wa syafaqatin. Satu hal pertama kali yang wajib dilakukan ketika awak dhewe iku ero enek kemungkaran dilakukan. Cara mana ning kono enek kemungkaran awak dhewe ning kene hidup-hidup ra. Apa hal pertama yang wajib kita lakukan? Yaitu apa? At-ta'rifu meruhaken yaiku ngelingno nek iku salah ya awak dhewe ngelingno wanahyu bilutfin warifin wa syafaqatin. Terus kemudian mencegah dengan halus, dengan pelan, dengan maksudnya kelawan ati lah awak dhewe nuturine. Lah nek ora gelem manut, ora gelem ngebari kesalahane, kemungkarane ijek terus dilakukan ya iku nanti wis beda lagi. Akan dibahas di pembahasan selanjutnya. Fa idza sala bidzalika al-maqsud wa illa intaqala minhu ila al-wa'zi wa at-takhfifi wal ghilbati fil qaul. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.